Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa qarabatihi wa ahli baitihi wa ashabil kiram wa ila jami'il anbiya wal mursalin wal awliya was syuhada was salihin wat tabi'ina tabi'ina salihina ila yaumiddin, khususan ila Syekh Ibnu Athaillah wa furu'ihi wa usulihi wa masyayikhihi wa ahli baitihi wa talamidihi ila akhiriz zaman, wa khususan ila man hadara fi hadzal majlis ta'allama fi hadzal kitab wa ghairahum wa ila abaina wa ummatina wa azdatina wa masyayikhina wa auladina wa azwajina wa dzurriyyatina wa ahli baitina lahumul fatihah. Bismillah, alhamdulillah, la khawla wa la quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Diangkat dari satu kisah Nabiullah Musa dan para kaum yang Allah kisahkan di dalam Al-Quran yang berbunyi, ada beberapa perjanjian antara Nabi Musa dan kaumnya terhadap Allah. Salah satunya yaitu Yaumis Sabat, hari Sabtu. Artinya pada di hari Sabtu kaumnya Nabi Musa tidak boleh bekerja, tidak boleh berinteraksi baik jasmani luweh-luweh rohani terhadap urusan-urusan dunia. Nggak boleh. Alias pada hari Sabat itu hanya dipergunakan untuk munajat. Munajat. Cara sak mangke ngoten kholwat. Hanya beribadah baik secara jasmani maupun rohani di hari Sabat tersebut. Namun Gusti Allah nguji dateng kaum apakah masih setia di dalam Yaumis Sabat atau tidak. Caranya Allah nguji bagaimana? Kebanyakan itu kaumnya itu kerjanya di laut. Di laut, kecuali hari Sabtu tidak melaut. Suatu saat biasanya satu hari Kerjanya itu menghasilkan 200 ribu cara umpama di Indonesia, merosot sampai hanya mendapatkan 25 ribu, kroso, Pak. Tapi ketika saat hari Sabtu, ikan disuruh Allah keluar semuanya, gak yang kecil, gak yang besar. Kaum itu ada dua kelompok. Ada yang kepencut penghasilan, akhirnya hari Sabtu dia tetap kerja dengan alasan hanya hari Sabtu ikannya keluar. Kelompok yang berikutnya tidak mau, tetap setia walaupun penghasilannya cuma sedikit. Tapi beliau-beliau netepi perjanjian tersebut. Iki maksud hakikate iku ngeten. Orang-orang yang hatinya sudah dipanggil oleh Allah untuk menghadap, walaupun keadaan fisik iku miskin, nggak jadi masalah. Sebab letak kedamaian, ketentreman, ketenangan hati itu terdapat pada pertemuan terhadap Allah, tidak pertemuan hati terhadap mewahnya dunia. Beliau-beliau yang sudah Allah panggil. Tapi bagi mereka, ketika saat kelompok pertama itu melihat penghasilan di hari Sabtu menggiurkan, hakikatnya adalah orang-orang yang hatinya, yang asalnya itu sudah dikasih tahu bahwasanya pertemuan terhadap Allah itu lebih abadi daripada pertemuan terhadap kesenangan dunia yang mewah, dia tidak mengindahkan. Sing penting sugih, sing penting dunianya sukses, tidak memperhatikan hatinya kepada Allah. Bapak Ibu, mumpung yang merasa ini belum meninggal, kalau boleh kami nasihati, pertama, loro tok gak ada akeh. Pertama, sebesar apapun kemewahan duniawiyahmu, pada akhirnya akan menjadi bahan bakarnya kau nanti. Dan pasti itu akan kau tinggalkan dan menjadi rebutan para ahli waris. Yang kedua, kalau pancen memang jenengan kelompok di situ, mumpung sisa umur panjenengan masih ada, udah, utamakanlah pertemuan hatimu terhadap Allah di atas pertemuan jasadmu dengan kesenangan dunia. Udah itu aja. Golongan-golongan yang pertama niki, golongan yang dunianya ikut dimewahkan, karena beliau itu mendapatkan cahaya di luar hati, alias cahaya nur Yang ada di makom muraqabah, makom muhadharah, mohon maaf, makom kasunyatan. Tapi rugi banget bagi golongan yang seperti ini, sukses dunianya tapi akhiratnya iku zong, rugi banget. Pun iki kelompok nur kawula atau golongan yang Allah berikan nur kesuksesan dunia ini di alam muhadharah, alam kasunyatan niki. Ketahuilah bahwasannya setelah Allah menyampaikan tentang tauhid dan telingamu sudah kau dengar, telingamu sudah mendengar, suksesmu itu sebetulnya istidrotnya Allah, penglulune Allah pada dirimu. Sekalipun kau sukses itu karena alasan secara syariat, tiap habis sholat subuh kau selalu baca Waqiah Ar-Rahman, tetep iki disebut istidraj. Kalau nur ini menjadi istidraj, maka nur ini akan, bukan Mbak Nur lo ya, bukan Cak Nur, justru nur ini hakikatnya yahjubuhum bi anwarihi, Allah tutupi. Jadi hatimu ditutup oleh Allah supaya tidak bisa menyaksikan Allah dengan nur ini tadi. Akhirnya walaupun Allah itu nyata secara batin dan dohir, tetap hati golongan seperti ini nggak akan bisa menyaksikan wujudnya Allah, ora bisa, karena terhijabi, terhalang oleh nur anwar, nur jamak dari anwar. Anwar itu pirang-pirang nur, ngoten. Nek nur iku hanya satu. Udah. Jadi hati kita akan selalu menjunjung tinggi, bersukaria dengan nur ini tadi. Dan kita akan takut dan khawatir ditinggalkan Mbak Nur atau Cak Nur. Karena Cak Nur atau Mbak Nur wonge gagah dukur, kaya Arjuna bringose kawetel. Jarine garwane enak digawe keri-keri krian, ojo dipotong, damel keri-kerian. Subhanallah. Wis, itu satu cahaya sing Allah berikan di luar hati. Maksudnya di luar hati adalah jasmani iki. Jadi itulah kaum Nabi Musa yang mendustakan perjanjian. Hari Sabtu niku Pak, ning laut, di laut iku ikan kecil besar podo teko. Jadi penghasilannya itu mungkin satu hari sama dengan satu bulan di luar hari Sabtu. Lah, golongan yang hatinya sudah Allah panggil tidak akan terbias, terpengaruh dengan hari Sabtu. Penghasilan hari Sabtu tetap dia munajat. Tetap. Tapi nggih ngoten, golongane wong kere-kere sing munajat. Wong kere-kere ora duweni apa-apa, mangan sak mangan ya pas-pasan. Tapi ayem matine. Ya tidak takut kehilangan harta benda karena nggak punya. Takut melarat karena sudah melarat. Jadi beliau bersama Allah di waktu keadaan gak enak, keadaan miskin, dia bertambah nyaman. Tapi golongan yang kedua tadi, dia masih takut dan khawatir. Hatinya nggak akan menemukan ketenangan. Umpama menemukan ketenangan itu bukan ketenangan, kesenangan. Lah, sifatnya hanya sesaat. Persis seperti kalau wingi kula. Kula tak teng Bali. Kalau tadi malam itu. Lah, sing jemput di bandara iku kula ditawani, "Gus, ayo jalan-jalan neng Kute." Tahu Kute? Kula sak lawase umur mboten nate semerap. Kute iku ya apa? Pantai ini niki lho. Padahal saya hanya dijak mumet tok lho, cek eruh diambokno tok ngoten lho. Subhanallah. Di depan saya persis ana wong loro lho, gak katokan. Lho son, kuwi kok eruh, tak tamatno. Allah. Rokan tok ngoten, wernane abang. Kok eling son, tak eling-eling. Roke nek kena angin nek jeplak munggah toh. Kula ketinggal cendelone masalah. Wis mbuh, cendela lho ya Pak ya, cendela. Gak tak delok iku barang apik. Tak delok iku Gusti Allah meksa kula kengken delok. Adadah, ngarepku pas Pak, ngarepe mobil ini melaku. Adik macet. Mobilnya mboten saged banter mboten, arek luru ngoten. Lho, lah apa senakmu nyawang kuno? Dikon nyawang e. Nggih, ya Allah. Niki dereng, belum lagi di pantainya. Lah kuwi rasane ati kok ana Mojokerto langsung dicekel polisi utawa Satpol PP. Terus kula takok, Pak. Mboten takok lari loro wau, mboten ngoten. Takok jamaah, "Heta, hek niki kene gak dicekel polisi." "Mboten. Bebas mriki niku." Oh, berarti perdanya iku beda dengan Jawa Timur mungkin. Tapi bukan orang Indonesia lho Bu nggih. Duka wong pundi kula nggih gak takok. Jenengan dugi pundi? Mboten kula takoki ngoten. Bahasane bahasa Inggris ya mriku ya. Mboten tangklet wong kula jero montor. Ya Allah Pak, iki nok nggone dalane. Terus si supire, "Oh, niki sampean durung semerap nok nggone pas jerone pan. Wah, tambah sampean gak iso ketip, Gus." Langsung kula tantang, "Wis kapan dina ngaji ning kono?" Kula ngoten. Nyewa terop langsung kuno. Senang, "Oke Pak, sepakat." Mbuh, jadi ning kok gak roh. Umpama ya tenan ngoten. Nggih. Ya tak budali tetap. Tak budali. Ya, padahal kula guyon. Bapak Ibu, ini persoalan kahanan, persoalan persoalan keadaan. Tinggal bagaimana kita meminit. Tinggal hati kita bagaimana untuk menyaksikan. Apakah menyaksikan okong semok gitu, ngapunten. Apakah hati kita mau menyaksikan siapa di balik itu semuanya? Tinggal pertanyaannya dikembalikan pada hati kita. Tergantung. Makanya kalau dek wingi niku mboten sarungan budal, sengaja celonoan ya. Celonoan kelambenan biru-biruan ngoten, wis berangkat ae, dugi kerja berangkat. Masalah arepe ketemu bidadari. Bapak Ibu hadirin, iku pelajaran buat kita, Pak. Khususnya buat saya. Yang Allah pasti akan menghadapkan empat waktu terhadap kita. Yang empat waktu itu tidak ada yang menguasai kecuali wujuding Allah. Tinggal kita menyaksikan terhadap siapanya. Jikalau kita akan menyaksikan terhadap makhluknya, siapapun kita mesti bersyahwat. Aku yakin. Aku yakin bersyahwat. Tapi jikalau panjenengan hati menyaksikan siapa sebenarnya di balik layar itu, hati Anda akan bertambah dekat dan nur makrifat akan bertambah menyala. Pun iku rumus mboten saged diobah. Nggak bisa dibohongi. Yes. Pertama, kisah nur sing ana njabane awak, njabane ati. Yang kedua, ada cahaya atau nurullah yang Allah berikan terhadap makhluk hambanya, cuman belum bisa masuk di dalam hati, tasik di luar hati, yang kami sebut sebagai alam mukasyafah. Berangkat dari kisah sejarah cerita Kiai Barseso. Kenal cerita Barseso? Kiai Barseso iku, Pak, santri iku ribuan, tidak atusan, ribuan. Karena saktinya sang pengasuh itu, apapun dia bisa, apapun. Bahkan beliau itu bisa berjalan di atas air. Santri-santri ini niku kagum, sampai kerungu kaum di pinggir laut itu pingin berguru mondok. Tapi satu hal yang dia itu tidak bisa melakukan, sementara bisa dilakukan iblis atau nafsu. Satu saat iblis itu datang ke rumahnya Kiai Barseso. Quran ngene ya apal, Pak. Kitab apapun apal. Wong dia niku ahli karomah. Iblis teko. Kiai Barseso dibisiki, "Bisa kau sholat seperti saya ini?" Ditontok. Jadi iblis iku, Pak, ngadeg ana ndukure godhong. Godhong-godhong nih lho. Ngadeg ambek sholat. Wis gampangane ngomong godhong gedang lah, ngoten lho. Ngadeg. Gerak sedikit pun godhongnya enggak. Lah, Kiai Barseso takjub, Pak, takjub. Takjub. Dia nggak bisa. Dia bisa berjalan di atas air. Bisa. Tapi berdiri di atas daun sehingga daunnya gak goyang, nggak bisa. Akhirnya berguru. Kepingin isok berguru nang iblis. Wong jenenge Kiai Barseso iku tidak tahu iku iblis jerumus nawake. Belajar, tapi iblis jawab boleh, tapi ono syarat. Ono syarate. Tinggalen aktivitasmu sing aktivitasmu iku termasuk dorong orang-orang untuk mendekat pada Allah. Gampangane dikon murtad, ngoten, Pak, cara syariat. Murtad. Akhirnya sepakat, Pak. Ditinggal semuanya. Dia harus murtad karena demi kepingin bisa sholat di atas daun. Apa yang terjadi? Setelah itu kemurtatan mereka, kemurtatan dia menjadi akhir dari sebuah kehidupan. Artine nopo niki? Ngeten. Tak mentalak-mentalak nih aku ngomong. Lebih-lebih jenengan yang sudah hatinya bisa menerima tauhid. Lebih-lebih umumnya terhadap jenengan yang masih menolak. Gini, jangan pernah kau percaya bahwasanya isi di dalam alam mukasyafah itu menjanjikan atas keselamatan jiwamu terhadap Tuhanmu. Jangan percaya. Saya ulang, cek gak lali. Saudaraku yang lebih-lebih sudah menerima tauhid, umumnya yang masih menolak, jangan pernah percaya dirimu tentang apa yang ada di alam mukasyafah yang menjanjikan atas keabadian atau keselamatan jiwamu kepada Tuhanmu atau gurumu sendiri. Jangan pernah percaya, sebab ketahuilah maksud daripada iblis di situ ke Kiai Barseso adalah alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan, yaiku iblis mendo-mendo manungsa. Bapak Ibu, Kiai Barseso iku diweni Gusti Allah cahaya nur yang ada di alam mukasafah, dan justru nur mukasafah ini akan menutupi jiwa kita terhadap sejatine Allah. Pun terakhir, Mbak Nur yang terakhir atau Cak Nur yang terakhir, si nomor 3. Sebetulnya 1 dan 2 itu hanya satu. Cuman menurut makalah ini, tapi saya sarah menjadi 2 ini. Jadi ada nur di muhadharah, nur di mukasafah. Sekarang ada nur di dalam musyahadah. Allah hanya memberikan petunjuk terhadap hamba yang Allah kehendaki untuk bisa sampai ke alam musyahadah. Dengan cara dikasih nur di dalam musyahadah. Inilah, Pak, yang disebut nur makrifat. Nur makrifat. Nur makrifat niki nur yang hanya Allah berikan terhadap hamba yang Allah kehendaki. Ciri hamba yang Allah kehendaki adalah hamba yang sudah Allah izinkan hatinya untuk berzikir kesadaran. Berangkatikan dikir rasa yang gue maksud sirul asror. Ketika hatimu itu sudah bisa merasakan hadire wujude Allah baik di dalam dan di luar dirimu, di situ nanti akan munculkan dua kesadaran. Pertama, sadar kalau kita makhluk ini ra iso opo opo. Yang kedua, sadar kalau opo-opo ya, opo-opo iki iku semua illa billah, yang memiliki hanyalah Allah. Ya hidup itu udah. Akhirnya tidak lama nur iku sudah menyala, fanaklah dirimu semuanya, karena nur sudah dinyalakan, nur makrifat, gelap iki akan hilang. Ibaratnya wong mangan, nek nasinya, makannya sudah masuk di perut, hilanglah kelaparan. Yang dahaga, jikalau sudah minum kopi langsung dahaganya hilang. Sebuah contoh aja untuk analogi. Pun berkenaan dengan dua nur, nur makrifat dan nurullah. Sing nurullah terbagi menjadi dua di alam kasaf dan alam mukhadharah. Kita sudah sampai pada pasal 217 ya. Kitab Hikam sore tadi baru saged ngeser nyetatus karena tadi kami mulai tadi malam nggak ada sempat untuk menstatus. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullah. Faslun ay hada faslun, utawi iki iku fasal sing jelasake tentang pasal 217. Nurun rupane utawi cahaya. Ilahiyun kang bangsa kepengeranan iku nauani ana rong werna. Cahaya sangka Allah yang diberikan hambanya itu ada dua macam. Pertama, anwarun utawi piro-piro cahaya iku adina, iku udina kang den idinake apa anwar, iku udina kang den apa den idinake iku laha keduwe anwar sapa sing ngidini Allah fil wusuli ing dalem masalah kewusulan ai hurujil qalbi, tegese nur sing diijinno Allah iku ning jabane ati. Yaitu tadi nurullah di kasaf dan di mukhadharah. Wa anwarun lan utawi pirang-pirang cahaya iku udzina den izini iku laha keduwe nur. Sapa sing idini? Allah. Fiddukhuli ing dalem jerone ati. Maksude iki sing disebut nur makrifat. Mboten enten matani tulisan nur makrifat ambek nurullah, mboten nonton. Al makna nurun ilahiyun iku nauani, rupane nauani rong werna. Siji yaiku nurun cahaya adzina kang ngidini sapa Allahu Gusti Allah ayab lugo ing yen to tumeka apa nur ila kulubil ila apa ila kurbil qalbi maring cedheke ati. Zahirihi maksude zahire ati, berarti jabone jagate ati. Itulah yang disebut alam mukasafah dan alam muhadharah. Wis jenengan nur sing koyok ngene sampai nomorno 39, ojo di nomorno siji, nomor 39. Yang kedua, wanurun lan nur siji, nur sing nomor loro, adina kang ngidini sapa Allahu Gusti Allah ayat khula ing yen to mlebu apa nur fi dakhilil qalbi ing dalem jerone ati. Nggih niki maksude nur makrifat. Lewat dawuh man aradal akhirah fa alaihi bi ilmin, barang siapa yang ingin ketemu Mbak Nur ya, Nur makrifat, bi ilmin, maka jenengan wajib belajar ilmu nih. Apa ilmu nih nur makrifat? Itulah, Pak, tauhid, kholwat, istiqomah. Pun niki sumber untuk Anda bisa mendapatkan nur makrifat, alias Allah akan menyalakan nur makrifat dalam hati seseorang karena hati seseorang itu selalu hatinya berzikir. Ini yang dimaksud surat Al-Kahfi ayat 110. 110. Fal ya'mal amalan solihan. Jikalau kau ingin orang-orang ini bertemu dengan nur makrifat, artinya dalam hatinya itu nur makrifat dinyalakan Allah, maka fal ya'mal amalan solihan. Dia setiap pagi sampai sore, sore sampai pagi, hatinya selalu ingat pada Allah. Ya sak mampune mawon. Putus-putus gak ada masalah karena proses kita diputus putus. Apalagi ini miturut syariat bulan Suro atau Muharram itu diistimewakan oleh orang-orang syariat karena di bulan itu banyak cerita-cerita kemenangan di pihak orang-orang yang berperang melawan nafsu di situ. Cukup sederhana. Wis. Zikir sirul asror, dorongan ambek zikir sir. Wis tah. Jenengan nek wis lenggah atine di situ, selalu merasakan hadire wujude Allah. Gak suwe. Kau akan mendapatkan dua kesadaran, yaitu sadar kalau kita tidak wujud, sadar kalau kita nggak bisa apa-apa, dan seterusnya. Terus yang kedua, sadar kalau yang wujud, yang bisa melakukan apa-apa hanyalah Allah. Allah batin dibuka, Allah dohir dibuka, gendeng amean. Wis jelas yuk. Maksude ati iki gak iso lali sangka Gusti. Ngoten lho maksude. Mboten gendeng-gendeng sing nang embong-embong mara sing aneh-aneh, mboten. Pun niku. Lah, sementara nur yang di luar hati yang disebut nurullah kabeh yo ada ilmunya. Man arada dunya fa'alaihi bi ilmin. Jikalau kau ingin sukses di alam muhadharah dan alam mukasafah, yo tentu kau harus belajar ilmunya. Sudah ada semua disiapkan, tinggal Anda milih yang mana. Asyarhu qad yakunu terkadang ana apa an-nurun nur iku yablughu tumeka apa nur ila dhahiril qalbi namung maring dohire ati. Anda bisa berjalan ya karena nur. Anda bisa kerja ya karena nur. Anda bisa apapun secara dohir iku karena ada nur. Bahasa syariat nek tak omong ya nur iki, cahaya iki. Kalau siang matahari, kalau siang matahari gak muncul, listrik mati, korean gak ada, ya peteng, ya gak bisa apa apa. Ngoten lho niku. Lebih-lebih di jalur di alam bawah sadar, berarti alam mukasafah. Masih awan-awan ini sampean yo ketok tek kemliwere malaikat iku, kemliwere jin, kemliwere iblis. Karena ada nur dalam diri Anda. Lah, ilmunya ya sudah ada di situ. Tinggal belajar nek gelem awakmu. Tapi ojo nek iso tak elingno gak, nek tak eling tak jejeki. Nah. Lah, ya apa katene? Luwih-luwih sing wis nrimo tauhid. Pikiran, ayo dipikir bareng-bareng. Sisa umur kita tinggal berapa sih, Pak? Tinggal berapa? Mboten suwe lagi. Mboten suwe lagi. Ruhah meni karnaval. Wis horeg iki metu kabeh iki. Wis muga-muga gak jebol iki meneh. Iki mek RT situk tok lah, RT liyane aduh geden-gedenan wis karepmu. Sesuk ae tahun depan wis gak tak gawe karnaval, tak gawe sapa sing kepingin sunat maneh ngoten. Lho nggih tenan. Sunat maneh sapa wis ya wis ngadakno sunatan masal ngono ae. Luwih-luwih yang anak ibtidak ora usah bayar, terutama anak jamaah wis. Tak sangoni, tak pakeni. Wis sampean terno tok ngono ae wis. Tapi yo daftaro, cek eruh. Panitia desa niku cek semerap ngoten wis. Terutama nggih penduduk saya sendiri ngoten, monggo ngoten. Lho kula Gus sing gedhe niki kepingin sunat maneh angsal. Kula sing nyunat mengke tantekno ndase babah. Cek padha kali kula ngoten to. Cek ana kembarane kok ngoten. Cek gak gathokan ae. Ben esuk ndangak-ndangak gathoki mbokne wis sakno. Mbokne ana pawon dicelukne gak ngono, muring-muring nek gak gelem. Sik masaki lho, Pake. Wis ta. Lah, iki mergake dilapori yoan. Lah, sing nglaporno ya Pake iku mang sing lapor aku yoan. Akhire wis ngene mawon, jenengan nek iku gak iso leren, wudu. Nek wudu tetep gak iso leren, sik ndangak, cepitno lah. Mari, tak jamin kuwi ngoten. Pun kok mbelakrak tutuk gunu nur ae tutuk gunu. Pun, pun, pun. Wala yadkhulu lan ora bisa mlebu apa nur ila dakhilihi maring jerone atine nur, jerone atine nur, ila dakhilihi maring jerone ati, ngono lho. Dadi nur iki gak iso mlebu, Pak, nang jerone ati mboten saged. Dadi ana njaba. Karena memang nure iku bukan nur makrifat, disebut nurullah. Karena apa? Biji yang kita tanam itu bukan biji nur makrifat. Bukan ilmu tauhid, zikir atau kholwat, amal dan istiqomah, bukan. Wirid yang kita khususkan untuk suksese nur njobo muhadharah atau nur di mukasa. Jadi pohon yang kita tanam, biji yang kita tanam itu bukan nur makrifat, tapi nurullah. Ya muncul ya suksese dunia iki. Mboten saged. Nur loro iki, mukhadharah ambek mukasafah, bisa tukul ning musyahadah mboten saged. Mula tak elingno balak-balik kanca-kancaku sing ana thariqah. Gak cukup jenengan iku dzikir jahri siri, gak cukup. Gak cukup jenengan iku hanya memahami tauhid la ilaha illallah dan huwa, gak cukup. Iku laksana benih atau biji sing muncul no buah iku nurullah, bukan nur makrifat. Makanya sampean tingalilah konco-konco sing wis khusus terus lewat thoriqoh opo kunu, waktu-waktu khususia, dalailan, karena wene sing sampean tandur itu tidak di makom musyahadah alias di mukhadharah utawa di mukasafah, buah kuwi. Yang lebih mengkhawatirkan, nanti buah ini akan menutupi hati panjenengan, jiwa, sehingga tidak bisa sampai pada Allah. Ngoten lho maksude. Kadang-kadang kita wis ketemu Kanjeng Nabi, oh, wis makrifat. Ndasmu ngono. Dereng. Dereng, Pak. Wis ketemu cahaya tik cemlorot. Misale ya. Ngapunten. Kalau pertanyaannya ini nur-nur sing ana muhadharah utawa mukasafah, dereng. Tinggal dipertanyakan kui tadi, bijimu yang kau tanam itu biji apa? Tinggal pertanyaannya di situ. Mula sering saya katakan para masayeh, para mursid untuk mengkajikan jamaahnya itu tauhid anta dan ana, supaya suluk iku betul-betul bisa ke musyahadah wusul. Masalahnya benih yang ditanam nanti benih musyahadah, ngoten to. Akibatnya yo nopo, Pak? Ketika benih yang kita tanam itu adalah nurullah, fayaro wayaro nafsahu. Fayara mongko bisa ningali sapa abet. Leresan niku. Allah ing Gusti Allah. Oh, kok aneh. Si dilanjut mohon. Wayara lan ningali sapa abet nafsahu ing awak dhewe abet. Wayara lan ningali bisa ningali sapa abet adunya ing wujude donya wal akhirata lan wujude akhirat. Wa yuhibbu lan nyintai sapa ngabet ati mang lho adunya ing donya lho ya toh. Wa yuhibbu lan nyintai sapa ati utawa abet al akhirata ing akhirat. Niki es campur niki, Pak. Ngerti es campur nggih? Makrifat kok es campur iki piye? Wa yakunu lan terkadang ana. Wis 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 cukup. Uderenge tak terus mesen. Wa yakunu lan terkadang ana apa ati ma'a nafsi beserta dirinya sendiri. Abet ati wa ma Allah kadang-kadang ya beserta Allah. Fahadha mongko utawi iki keadaan yang seperti ini iku yusamma den arani apa hadza diarani maqamas saliki ing makome salik. Oh iya, saiki tak terangne ben gathuk niki ngeten. Tatkala nur yang tidak bisa masuk di dalam hati ya, iku disebut nurullah. Mongko si hamba ati iki niki bisa ningali Allah juga bisa ningali diri sendiri. Iki maksudnya apa? Ngeten. Maksud ningali Allah di sini dia itu dia melihat Allah itu dengan isyarah. Melihat Allah itu dengan ayat. Lho kok iya? Kok iso? Iya, karena ada kalimat wayaro nafsahu. Terkadang dia itu melihat dirinya. Padahal dirinya itu makhluk karepe ngeten. Dunya saisine sing nyiptakno sinten? Gusti Allah ta? Oke. Si salik niki mboten saged mbuktekno wujude Allah. Langsung mboten saged. Tapi melihat Allah yakine iku lewat ayat isyarah. Apa isyarahe? Ya wujude dunya niki. Sehingga wujudnya dunia itu sebagai ayat tondo wujudnya Allah. Ini golongan kita yang diam. Sampai kapan? Wujudnya Allah isik samar. Mboten saged langsung. Hanya sekedar adanya Allah itu dia lihat lewat tanda. Tanda iku ayat, ya isine dunya ya isinya dunia ini. Tanpa disadari justru wujudnya isinya dunia ini menjadi tutupi hatinya si salik pada Allah. Makanya di sini terkadang dia dikatakan bisa ningali Allah, ya terkadang. Lah terkadang iki bisa ningali iku, ningali Allah langsung tidak, tapi yakin kalau Allah itu wujud lewat wujudin dunya saisine. Niki disebut salik. Terkadang dia melihat dunia wujudnya juga akhirat, sama pengertiannya. Terkadang dia cinta dunia juga cinta akhirat, sama maksudnya. Kadang dia merasa berserta dirinya juga beserta Allah, sama maksudnya. Intinya iki golongan salik. Salik itu belum sampai makrifat, karena nur Dua tadi yang dia pegang. Padahal dia itu sudah yakin kalau Allah itu ada. Tapi dia masih memakai isyarah. Jadi Allah ikut di isyarahno. Beda dari golongan yang berikutnya, nur yang Allah masukkan dalam hati. فإذا دخل mongko tatkalane isok mlebu. Wis mlebu apa النور nur, maksude أي نور المعرفة. أي نور المعرفة tegese nur makrifat. Mlebu في داخل القلب ing dalem jerone ati. Ya لم يكن mongko ora ana apa في نظره ing dalem peningale atine salik atau hamba iku إلا الله hanya Allah. Berarti tidak bisa melihat dirinya, tidak bisa melihat dunia, tidak bisa melihat apapun. إلا الله hanya melihat Allah. فلا يحب mongko ora nyintai, ora nyenengi sapa salik utawa ati utawa jiwa atau ruh, ولا يرجو lan ora ngarep-ngarep mengharapkan sopo-sopo ruh hati, ولا يعبد lan ora bakal nyembah apa ati إلا الله وحده kecuali إلا الله kecuali mung dateng Allah وحده. Iki faedah taukid nggih, penguatan وحده. Wujud وحده iku hale tunggale Allah, ngoten maksudnya. Jadi Allah sudah tidak satu, tapi Allah itu tunggal, jadi wis gak ono liyane. فهذا mongko utawi iki-iki keadaan ati sing koyok ngene iki iku يسمى den arani apa هذا, diarani مقام الواصل, disebut makom yang sudah makrifat dateng Allah, makom yang sudah sampai. Makanya cah pondok putri niki walaupun sekecil itu sudah kami baiat di dalam tauhid لا إله إلا هو لا إله إلا أنت. Nek iso ojo mulih sik nek gak wis lulus إلا أنا. Gak sing wis ibtida, gak sing wis sanawi, gak sing wis aliyah, tetep kuwi nek wis lulus tauhid أنا silakan mulih, monggo, silakan nikah monggo, tapi nek iso ojo nikah sik nek gak إلا أنا sudah selesai pun. Kesimpulan, nur yang Allah hadapkan ada dua kelompok. Siji nur yang bersifatkan nurullah, disebabkan karena mereka itu menanam biji nurullah. Yang kedua, nur yang Allah berikan di dalam hati seseorang disebut nur makrifat dikarenakan dia menanam biji makrifat atau biji musyahadah atau biji nur makrifat. Mekaten apa yang bisa kami sampaikan. Sekali lagi, untuk malam hari ini kami mungkin akan membuka tanya jawab terbatas mawon sih, karena memang kerepotan desa ya. Jadi situk-situk Pak E, situk Ibu E situk dan monggo menawi sedekaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula jamaah saking Balongpanggang, Gus. Mohon bimbingan penjelasanipun tentang tiyang pun sedo niku. Enten lah, Gus, cara kangge mentauhidkan tiyang pun sedo niku. Terutama kangge tiyang sepah kekalih, amargi ngeten, sering Allah niku menampakkan tiang-tiang pejah niku. Kula niku kadang resah nek tumut tahlil niku, Bos. Ahli sing dikirim tahlil niku mesti ketinggal menyinggung tentang pelajaran sing pengajian Sabtu riyen niku, antara ngipi terus jenengan enten sing berpakaian jangkep, enten sing mboten jangkep. Nggih ngoten niku, mboten ngipi kula niku. Nek tahlil niku mesti ngoten, enten sing ketinggal niku telanjang bulat, enten sing sambat cara perjalanan niku abot, sengsara. Padahal kula niki empun salat tiap saat tepat waktu. Ngoten, Gus. Niku tipuan napa pancene kenyataan ngoten niku? Malah kula niku teng lenggah nenggane Sirul Asror niku kedadosan kados ngoten niku semakin nyata nampak. Ngoten. Apabila ada cara untuk mentauhidkan orang mati, niku tolong penjelasannya, Gus, nggih. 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 Ngoten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saiki tak murnekno waktu ning dunya. Secara tauhid murni, Pak. Jenengan senajana masih ada di dunia. Iki sing bimbing sampean niku langsung Allah. Bukan makhluk. Sik tason kuwi syukur ngomong koyok nguniku landasane ilmiah yang mana? Ngeten. Lewat hadis Rasul yang mengatakan bahwasanya kita manusia bersifatkan la haula wala quwata. Ora iso apa-apa. Contohnya kula. Contoh saya makhluk sama dengan panjenengan. Sebab innama ana basyarum mithlukum. Saya sama dengan jenengan. Loh. Lah, illa billah iku sing endi? Ya hidup di dalam diri saya. Berarti nek sampean murnekno tauhid ini, sing bimbing kita langsung Allah. Sedangkan innallaha ala kulli syai'in qadir. Allah dengan cara apapun segala-galanya bisa, termasuk bimbing orang-orang yang sudah meninggal dunia. Bagi Allah, Pak, sepil. Ngerti sepil nggih? Apa ya? Kecil. Sik tason, awakmu ngomong ngono kuwi ana landasan hukume ta? Ana. Mang landasan hukume la haula wala quwata illa billah langsung. Tapi kebanyakan sing ana donya iki kejebak pada makhluk. Akhirnya pujaane nang sapa? Makhluk. Ini yang harus kami hajar. Lembaga-lembaga yang seperti ini yang harus kami luruskan. Sebab apa? Kanjeng Nabi ku wis dawuh lewat Qur'ane. Beliau katakan iki langsung Kanjeng Nabi. Kul innama ana basarum mithlukum. Sesungguhnya aku sama dengan kamu. Syarah daripada ayat ini adalah bisa kami tarik kesimpulan bahwasanya Kanjeng Nabi ku tidak pernah ngomong, "Hormatono aku, pujon aku, sembahan aku." Mboten nate. Lah, kok tiba duduk putune, ngaku-ngaku putune ya, memanfaatkan kebodohan orang pribumi, akhirnya jenengan curahkan semuanya pujaanmu terhadap katanya anak cucu, padahal mereka itu ngedabrus, ngedabrus wis. Makanya kapan itu aku ngomong, udah, kita umat Islam, khususnya orang pribumi, gak usah nyeluk jenenge ono Habib, gak usah, gak usah kok celuk bahasa Habib, gak usah. Cak utawa Dek utawa Mbah ngoten mau nek luwih tuwek, gak usah. Makanya iki kiai-kiai ini kudu ngelingno nanggone pribumi, ojo nyeluk Habib, ojo disendekno status nang Kanjeng Nabi iku nang anak putu sing gak jelas iku Habib. Wis, ben kelompoke dhewe nek nyeluk Habib, kabibane dhewe. Sing penting pribumi ojo sampak ana kalimah Habib. Nek tak tegesno bukaan nang kita berjanji petang status iki yang tidak diberikan oleh yang lain. Siji, Habib Kanjeng Nabi Muhammad, ya toh? Loro, nyun sewu, Nabi Isa Ruhullah, nek Kanjeng Nabi Habibullah. Sing nomor telu Kalamullah, Nabi Musa. Sing terakhir adalah Nabi Ibrahim, adalah Khalilullah. Pun tiga ini ojo disematno nanggone wong sak liyane wong papat. Wis jelas? Eh, para kiai, rungokno. Iya. Sing pinter maca kitab hadis Quran iki lho. Wong pribumi aja diwuruki nyeluk Habib. Iku wae Kanjeng Nabi. Nek sampean sik panggah ngengken ae yo ya wis gak ngerti. Nggih ngapunten. Sondok kasar titik, merga sik ndablek kae ya. Ibarat wong turu tak gugah alus-alus gak kena ya tak jejeki. Wis ngoten mawon, cek rutu teko amben. Baru kok tangi ngoten lho. Wis. Tak murnekno tauhide iki, Kanjeng Nabi nggak pernah ngomong lan ngongkon untuk memuja pada dirinya. Mboten ngongkon. Justru sampean terusno ayate. Kanjeng Nabi ku merintahke dateng umate supaya ilahukum ilahu wahid, nyembah nang kuwi. Ya urip ning awake dhewe dhewe. Sing urip iku ana njaba ya ana jero jenengan. Pun ngoten. Wis, iki sing ana donya. Saiki wis mati. Hujae idza mata benu Adam inqata'a, inqata'a. Ada tiga yang tidak terputus. Ya. Salah satunya pertanyaan jenengan wau adalah awaladin soleh, anak yang sudah makrifat. Niki maksudnya. Lah, ketika saat anak yang sudah makrifat kirim dungo, koyok-koyok anak. Tapi nek tak murnekno tauhid iki bukan anak makhluk, tapi Allah, karena di dalam diri anak itu sudah tajalli mutlak, Pak. Pun pasti niku. Mengapa harus disebut anak? Karena hubungan yang paling dekat, padahal bukan maksud anak kandung nih, mboten. Tonggo hubungan dekat, teman kados jenengan kali kula hubungan dekat, jus anak. Yes, ngeten iki. Berarti yang bisa kirim dengan soheh iku adalah orang yang dekat. Orang yang dekat hubungannya sesama mukmin yang sudah ihsan kados jenengan kali kula ngeten. Makane napa, oh, wekdal nek setiap kula ngaji mesti kula candak. Mesti kula candak. Mesti kula candak, termasuk orang tua kita, saudara kita, masayeh kita dulu sing belum sempat ke tauhid iku kecandak pisan. Loh, disinilah, Pak. Kalau Allah itu berkehendak di jalur yang seperti ini, jangan kau maksud itu anak atau hubungan yang dekat yang kirim makhluk, bukan. Tapi sejatose iku sing duweni karep iku mung Gusti Allah. Niku, Pak, carane jenengan iki bisone mendidik tauhid datang orang-orang yang sudah meninggal dan pada saat waktu di dunia belum sempat, itu Allah langsung sing didik, sama dengan ketika kita saat di dunia. Nggih, Ibu ada? Tidak ada, tak kekno Bapak nek ngoten. Monggo, Pak. Ibu e mboten wonten. Mboten wonten. Nggih pun, nek mboten wonten nggih kula tutup lho, ngoten lho. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di malam yang sunyi, ku tutup mata. Tak ada suara, tak ada kata, hanya hati yang berbisik pelan. Mengalir namamu dalam diam. Tak perlu lidah, tak perlu suara yang berzikir, kini jiwa. Satu napas, satu degup dada, hanya engkau di setiap rasa.